ค
Ya Allah. Bocah nek kebangetan ora duwe kira-kira ki opo nggih iki. Ora kira-kira ki aku nang meri Baluran Kalimantan. Sikile kosok keter. Katanya maju. Iki paling endah yang duwe tata krama ganggu ning piyantun sepuh. Aku lagi kancaku SD. Ya aja karepmu dhewe lho kok Mbah Lurah kanca SD ngono. Aku itu kan. Aku operasi plastik bisa. Potongane lambene kaya gumoh kopi ngene susu. Mau matamu. Reose Baluran Dron. Balurat ya ampun iya. Trahya ada kesinambungan, kemiripan. Aku karo kowe jenenge kepo mirip. Brengos iki padha. Iki lambe. Iya. Loro lho suwu. Tarik terus lambe lawang. Maksudku potongane ya padha. Padha. Semi mulet. Mbah Lurah nggih menika ngoten. Rapi fotonya rapi. Rapi, bringose nggih gadah. Gagal apa? Lah kok ora gagah ki piye to? Motor ingin kok. Iki apa to iki? Ora, Mbak. Wong lanang lek brengos kaya ketel kuwi wong lanang sejati. Lah ya ngono kuwi kok ciri khase wong lanang sing mriyayen iki ya sing brengosan ngono kuwi. Yo. Paling endak mbok ndudulke tampil sing apik lho. Tampil apik apa lho? Kene iki ora kok ganong ora. Lah ngopo? Krisel tok ora. Totalitas potongan moncrot. lah dhewe iki termasuk ganongan internasional lho iki. Internasional apa kono gendeng. Kene grosok. Kene wedi. Ade balik-balik nggih mesen iki, Pak. Jenenge seniman. Balik aku mau aku wis. Contoh nek ganongan ora kena dige panutan ki ya ngene. Panutan yo bel. Lah paling endak mbok kaya aku ngene iki contonen. Lah bodang satu nang kono. Wis sampe mulai sambat. Bayaranku pen. Ya satu ki ora usah ning kono. Yo ora. Lah gone ombo lak Ora. kono iso. Ora iso. Aku mau sekene kok. Kowe kono. Lah potonganmu moncor piye nek memuni? Aku kene. Kowe wis rene. Lah Baluran kan konco SD. Ya batas sama kene. Oh, kowe sing kene, Yo. aku sing kene. Oke. Kok batas topeng. Iya siap. Sampai salto kowe nglangkare tak potong 100 ya. Kok wani-wani menarep motong 100 ora apa-apa kok potong ora apa-apa. Wong bayarane lunas ning aku wisan. Ngene. Bayarane dhewe iki wis lunas sasi kepungkur kan. Lah kok aku lambok wae. Hah. 400 lho bae mah. Teko kono pola sik sing apik. Lho kowe kok Tak contone ke. wah lho sampai welek. Baluran Kalimantan. Niki jalan jatuh Kalimantan nggih, Pak. Jalan parane Brang Madu. Satu malah ingkling. Lah nek ora kok kotaki koleni ngene iki lho. Pagat batas. Oh, batas iki. Iki donyaku, kene donyamu. Lah ya. Lah baluran anakku loro-lorone aku plek. Doni. Ora. Oh, Ya. apa?
goblok ya ora aku iki tok. Apa jeneng ngoleni ora tak babasne rono. Ning basa ning aku ya sayang. Ya cinta. Ora sayang. Ayo satu dhisik kok arep nampa. Satu dhisik kok angger arep ngene lho. Patse. Iya ya lah. Paling endak kowe iki lak yo ngerti to acarane ning kene kengke apa. Acara to? Terus semene omahe sing oman ngarep ku lho. Udu. Lah tulisane apa? Halal bihalal Sinoman Udu. Sinoman. Diketuai Bapak Kalimantan. Iya, balu sekalian tasyakuran keluarga Balurah Kalimantan. Oh, alah. Lah kok tegalan diresmekne potonganmu moncrot. Ini apa digene rono? Wong kene iki seneng kowe iki lho nggih. Iki sadurunge nyapa jane? Ngelekne. Apa? Wong kene iki istimewa lho. Istimewa. Kok sampai adewe ora perform sing apik. Oke. Iki ora dipindul. Contoh Apa? Sinoman kene lak gawe acara halal bihalal. Yo. Kuwi lak kaya dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye wi? Layatul bulu al jannata konti sapa wong sing ora gelem silaturahmi ora bakal ngambu swarga. Oh. Ha iki apik lho Sinoman kene iki tepuk tangan buat Sinoman. Lah Balurah niki mau nggih ndamel acara tasyakuran. Sapa wong sing gelem ngawujudaken rasa syukur marang Gusti Allah Pangeran, nikmate bakal ditambah. Lan sapa sing kufur, sesungguhnya azab Allah adalah pedih. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Bocet iki bocet nek Kuwi apa? Tanggapan style petetet dongane karo kuwi. Dongo ini. paling ngendhalak. Iki aja sampai kok dudune pintere. Ya, Jon. Iki Allahu Akbar, siap. kanggo Sinoman kene to. Sinoman kene. Aku seneng karo Sinoman kene. Lah kok ngopo seneng? Mendem yo mendem tanggung jawab ning ora lali 5 wektu ning yo cinta budaya. Ya kuwi lho sing apik sanggo Sinoman kene iki alhamdulillah. 5 waktu terjaga. Terjaga Sosiale apik. apik Terus ora eling, ora lali karo budayane. saka Balurah Kalimantan sak anake Balurah kene kabeh guyub rukun dadi siji muri-muri budaya Ponorogo. Nyatane lenggah nggih bareng. Balurah. Iki ana dongane. Dongane apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Oh mati kita iki. Mati to. Apa mati kita? Dowo Pak dongane iki. Mati mikir iki mau cek mati. Bismillahirrahmanirrahim. Masa mati neh lho. Mati. Lah urip ngono lho jan. Oh itu Mas. Tadi. Awit demam atot. Dilanjutne meneh paling ndak pola sing apik. Lho iya lho. Wong adewe iki wis diwehi bocoran. Bocoran. Tanggal 26 Mei insyaallah adewe ditimbali wonten Kalimantan mrika. Luar biasa. Dalam rangka kowe kira-kira arep dipakane boyo. Ojo to Pak. Ora nek golek pakan. Ojo to. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya habis beli reok kemarin 150 juta. Bulan Mei, insya Allah hari ulang tahun saya. Jadilan sama Pengkanok saya undang ke Kalimantan. Oke. Mudah-mudahan budaya ini diuri-uri, ini warisan budaya nenek moyang harus bersatu padu di antara suku dan bangsa dia jadikan Bhinneka Tunggal Ika. Insya Allah jadikan 6 Pengganong 2 saya undang. Transport PP berapa Siapa? saya siap tanggung. Oke? Tanggal ini Pak. Tanggal pinten dia acar. Oke. Ya. Loro matamu. Nutu Lah kok matamu. terus nodong tanggal pinten tanggal Nah, terus sampe
Itu ganongan. Ora Mbak Lurah iki seiya sekata padha karo Apa adu. apa duel? Hah? WA. Ya WA lah yo. Bagi, mangke kula jono nomor WA jenengan, kula buderi DP. Malah kowe sing ngejel iki lho iso. Kalimantan Pola dhisik sing apik. Untuk 150 profesional. Nah, iki lho. Nek ada iso kok udah. Lah kok udah barang. Hei, antum kok. Apa lah? Menika iki arep apresiasi Si Roman gitu. Nyapa? Pengojo nyampuri ber, sampuri ber. Mumet kan. Lah kok kuwi to koyo sing gregejian iki. Menika arep apresiasi polamu kuwi. Oh, alah, tangan. Ya wis dadak kok udah ngene. Kelanjingan ngono kok. Tenanan lho. Ngomongin jangan tukang terjemah bahasa. Lah ngopo? Thailand. Abang datang. Maksudnya iki kono menika lak wis menak. Melak cemol. Wis akeh pleke karo kowe. Lah apa? Bekal ngos-ngos. Apa wis tahu. Ya iso teko kono lho iki. Paling enggak diapresiasi ngene iki lak yo wis matur suwun iki. Lah kok nyapa to kok ora patek semangat ngono lho iki. Tuan saya kan Jeblas semua. wah, akhirnya ini gak mikir duit. Nah, Sebenarnya uri-uri budaya. Nah, Pilih tonggo sing kerja ado tetep pilih desoe. kuwi lho terbukti Mbak Lurah menika lak sosiale wis apik. Jabat ning Kalimantan, mantuk nggih nglumpuk ning masyarakat tangga Teparo lek. Eling karo tanggane yo eling karo kancane. Nah, ini iki lak wis dicatet dados amal jariah nggih ngoten nggih Mbah nggih. Mugi-mugi diparingi sehat selalu. Amin. Rezekine lancar. Amin. Setahun ngarep. Napa? Lewan. Galongan tok Lah potonganmu ganongan tok iki nek musola terus piye? Hari-harimu Bang Tewel. Iki Kesolikit ngomong. Kowe tak digolongi Kalimantan lho. Boyo. ya ora oleh nesu ngono kuwi. Masyarakate didongakne nggih. Pak Bu, Mbak, Mas pokoke sedaya diparingi sehat selalu. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ojo wale-wale nonton budaya Indonesia arep Ponorogo. Nggih amin. Niki nuwun sewu nek ditanggapne reok ngeten iki sami remen napa mboten? Seneng kabeh lho. Lah, seneng ora? Lah niki ngeten lho Mbak Lurah. Dados masyarakate nggih seneng dados benjang niku sesasi pindho reokan mboten rugi niku monggo. Hei. Mbak Luha mau ngomong aku. Nyapa? Ning kene iki seminggu ping 3 iso. Malah seminggu ping 3. Nang YouTube.
nyetel YouTube ya basa kuwi kok aduh. Dilanjutne disowakin. Dadak merake ya papat.